Aku urung seneng, aku udah seneng-seneng dek. Piye to kae karo aku ngerti wah. Doge karo do ngomong ke kutut-kutut Nek ini pas berarti melu main lagi nek ini Kang Yono. Mantap tuh. Kang Yono. Melu main lagi nek ini pas kono gantangan lagi seneng-senenge. Nah, kayak mulai seneng kutut. Berarti padha karo aku. Tapi sampean wis ngengoni suwe. Nah, aku kan senengane mau ocehan. Ocehan aku senengane. Senengane muri karo cak ijo. Yo agungi anake nang tok songo kae seneng. Wong kono tanggane lho kudune kan kemake. Kupingin dhewe do sebelah. Kuwi wis nang jewer bojone Ya kok iya to ngono takoki dulu apa ora. Ya wis ora bakal. Kira jewer. nggo apa sih aneh iki? Persing. Nggo persing wae. Ora. Mungkin den melu petuae wong biyen to, nek wong biyen kan petuae ngene lho. Wis balik kerja kan ngono. Ora kena ngopo kok patung Arca Budore digawe kupinge amba, mripate gedhe. Kuwi piye? Ya kan harapane menungso ngono kuwi. Kupinge amba iki ben gelem ngrungokke sekabehane. Filosofine. Heeh. Mripate gedhe iki ben gelem ndelok sekabehane. Ning kok kena apa tutuke digawe mingkem supayane den oke oleh ngrungokke, oke oleh ngono iki ora kono kele omong mergane nek jroning omongan iki mesti oke lupute. Ngomong ceritane. Makane nek wong-wong kan ana to sing kowe dhewe sing daerah dhuwur Pameleng. Pameleng nek ditakoni ngono kuwi. Pemalang. Sanggar Pameleng. Pameleng iki Sik Pak Gas. Nek Pameleng. dek Pameleng iki nang daerah ngomong ana Mbak Gas nang daerah Budure dhewe. ngamiri Nang Miriombo kuwi ya. Miriombo. Ini selama iki ijarah, isar. isih. Pameleng iki suku Ora Kan suku suku. kuwi keyakinan. Kaya Islam Kejawen ngene lho. Oh, Islam apa? Kapitayan, kapitayan. Pameleng ngono. Nah nek menurut mereka ketika ditakoni Allah iki kaya ngopo? Allah iki kupinge gedhe. Mripate gedhe ngono lho. Karena sing dimaksud mereka iki kupinge gedhe iki Tuhan mandap maha mendengar. Mripate gedhe Tuhan maha melihat. Ya ngono kuwi dong. Ya Masuk Apa semuanya serba besar ngene ya. Nek ditakoni ngono kuwi. Nek takoni wujude pangeran iki piye? Iki mesti mereka ning Kuwi sik gede keyakinan sik Pameleng apa maksudnya? Pameleng kuwi. Oh. Jane kuwi padha Islam cuman Islam iki Islam Kejawen aja. Jawen. Mereka juga benar. Nah, yang duwe Tuhan duwe apa. Makanya Asmaul Husna kuwi masalah siji itu ndak maha melihat, maha mendengar. Nek saiki lak wis kaya-kaya iki malah menungso wis do menuhankan diri. Contohnya kan netizen. Iya. Oh, dikomentari. Dadi kaya maha benar. Wong saiki kabeh sembarang kali di sini jagat iki nek mengar digoleki Eleke. sisi eleke ana. Oke. Arep goleki sisi apike ana. Arep metani sing elek luwih gampang ya, Sih. Wingi ngono, aku nang gawean. Kancaku cerita, Hmm. wong daerah Salaman. Muni, "Lho barono slipah ya, Mbah." Nah, pas kaum takon, "Sae napa awon? Sae napa awon?" Nah, ya aku jawab kok muni awon. Aku awon mang. Ajan perilakune denen pas urip elek tenan kok. Nek aku kok muni sae mang. Lah kok sae piye nek wong awon? Apike ngene lho. Nek denen mati iki paling ora iso ora gawe maksiat. Berarti kan apik kamu. Maksiat wis leren. Oh, berarti maksudnya lek kok muni sae iki saya yo leren maksiat ya. Ya iya kamu. saya mati nek gitu. Wong ini nek nang donya iki sing paling meriah dilakoni ming nek Mau 18 Glendeng. 14. Nek apa? Nek apa? glendeng. Glendeng. Ngomong Di, paling pian apa paling apa? Wis paling meriah itu nek wong Ayo jan. Tadi ngejane ngomongke mendul mah penak ya. Iso ki ojo nglindeng. Lah iki mendule ora nang kene kan bahasane iki lho. Oh, Pak. Tonton piye kuwi to. Ora Nonton sak dunia lho gitu. nglindeng iki. Ora kudu Indonesia seluruh. Masane panek nglendengi wae basane nabi Jawa. dhewe, basane Jawa kene. Nek basane kono-kono apa? Gibah. Gibah. Ngibah bahasa Arab. Kuwi paling penak diomong. Nek wong gibah kuwi. Aku takoni nek gibah ki ora oleh aku. Iki mbok pe garing mbok seleki. Dapat. Dapat.
Pak Kas iki arep ngomong apa Pak? Kas? Arep ngomong apa, Mbak? Ayo arep ngomong apa? Wis dadi si wong gendeng-gendeng iki ngene ya, Pak. Kudu-kudu. Wong gibah kaya muni gabah ki lho. Ra yo kene iki le Ora. gabah njur piye. Sesuk asine arep ngevlog apa kuwi gawe duran sampean argo rene alate apa bujal-bujal do konal sampean. Ayo. Penake piye? Gorene Gorene apik. Oh, argo rene. bengi kok. Oh, bengi. Ha iya. Oh. Tak vlog nang kene. Engko malah iso sampean iso dadi pesenanmu gitu lho, Mbak. Trumuk nang kono kuwi kok karo nerangke modele. Oh, Iki ayo. lampune yo padang kok Pak lho. Aku dolan sing tuwa. Ki contoh lho Pak. Iso nane iki aja mung sawerna kok. Iso apa kuwi olah konsumen malah sudah pesen. Ning nek iso ya aja mit-amit nek masukan iki, Pak. Aja kowe kaya ngedol ning nggon biasane. Engko nek kepaten dalane sing kono. Umpamane blonjo kok kowe 100.000, umpamane sing umum-umum wong pedagang kowe rada ngundake gedene 110, 120. Wah, Gen sing kuwi jelas kuwi. sing pesen karo kowe iki sing nek ngedol meneh ya gen ora istilahnya kalah karo sing gawe. Sesuk ben iso gawe meneh. Kok nek saiki wis nganu wong jaman modern iki samang di kepaten dalane liwat tol. Batal lah. Karo nganu Pak, aku saran to Pak. Nang Duran kan Piye? umume apa sing galeh-galeh warnane ireng to. Iya. Nah iso iki dicat ben dadi kan sing macul iki ben semangat. Ijo Ora. apa pink apa ijo pupus. Ora dicet, digarang sing nganti gosong. Kalau digarang nek gawe ireng kuwi. Nah iya. Maksudnya aku ini model terbaru 2025 ngono lho. Digawe Pacule pink ngene. Durane. turane pink ijo pupus ini ya. Gambar Hello Kitty ya. Di vlog bersama YouTuber kemudian karo kanca-kanca. Iki pemuda olahraga kuwi. Muda dan olahraga. Ini penggemar bola sepak bola karo Wokot kayak penggemar burung perkutut karo lomba burung perkutut ya. Kayak penggemar apa akeh kayak Ah, wong kabeh tak gemari. gemar ya, gemar. Nek bojone wong tak gemari kok. Iki ya gemare akeh iki. Oke, aku pencintane. Iya, akeh pecintane akeh. Wis ngono sik lur engko langsung upload iki aja lagi di-subscribe di like. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya lah, kurang mendang. Lho, Ki mau dibaleni pira Rong blin pisan iki wis pateni. Wis. Lah lho. Padha jajal tangan wae dan. Penak Prokan tangan. kaya anu mau. Suaramu malah Kuwi cepet. Dun, pateni. Matane kan. Kuwi oleh loro ya, Ndong.